Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, nyuwun pangapunten. Kula asline rada piye ngono karo komet iki. Kowe wis kewanen kene. Ngapunten iki. Ha iya, sok ngono ki aja mbok baleni. Mboten. Apa kuwi ra maca ning dhuwur kono kuwi sing jenenge mubaleke ki kelik. Mboten enten. Mboten enten gambare. Ana Peteng. Secara tidak langsung apa ngece ireng kowe? Ngawur ae kok mboten iki. apa rumangsamu raimu ki ra ireng? Lah nggih, sami. Ha iya padha. Mula sesama wong ireng jangan saling aja saling mengenyek dong ora. Nggih. Nah, awak iki ning kene iki anu Lali. Lah nggih, ngapuntene Bapak Ibu sedaya ingkang sami rawuh. Syukur alhamdulillah Cak Komet, Cak Dodo dalu menika awak dhewe dipun timbali kalih Pak Angkasa. Seneng apa ora? Nggih, Seneng. Mau aku krungu sliramu jarene ya alhamdulillah wong iki diundang karo Pak Angkasa. Wong Pak Angkasa niku piyantun sae iki napa mboten? Nggih. Mbah mana sliramu lak ya dihubungi dhewe to? Nggih langsung. Iya, dihubungi dhewe ya dibayar dhewe to. Nggih langsung. Ayo, wis lunas durung? Pun beres. Padha. Ya aku ya garek nyaur iki. Mula ayo awak iki padha diutange karo Pak Angkasa, bengi iki ya diapik-apike tenan. Pun jenengan mawon. Jenengan mawon sing nyaur. Berarti sing ngutang wong telu sing nyaur aku. Nggih. Kok penak men kok. Lah nunut kiai sae ngoten. Oh ngono, nek Nggih. utang dikekke kiai. Nggih. Wis kowe wae dadi kiyaine. Ampun nggih, ampun. Ampun. Mboten gocek kok. Ampun nggih, ampun nggih. Kiai ana sunan. Oh dosa kowe. Dosa. Iki ora masalah nesu utawa ora nesu Cak Komet. Iki masalah harga diri. Leres iki. Ngono lho. Walah. Mosok yai kok nyaur utangi lak yo. Mboten. Ora. Ha iya. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Dalu punika awak dhewe saged rawuh teng mriki menggah hajatipun Pak Angkasa dan warga Cerme. Dusun Terme. Alhamdulillah tingkas mboten jawah padahal kula wau ngapuntene kula saking Solo bidat dugi Mikri niku sepanjang jalan niku Jawa terus gek kula dewe pun deg-degan ya Allah engko nek kono udan piye. Masyaallah tibake nyuwun ngapunten teng mriki tingkas alhamdulillah. Monggo dipun syukuri sareng-sareng kabeh muni alhamdulillahirabbil alamin ngoten nggih. Sing banter, sing kompak, sing suarane banter insyaallah rezekine nggih banter. Amin. Rezekine sumulur. Amin. Rezekine pun kathah. Amin. Tur ya barokah. Nganti turah-turah. Ngapunten kok gelem matur nuwun, gelem suwan panjenengan, matur nuwun ne diketok-ketoke kalih panjenengan, yakin sesuk diundang meneh. Amin. Amin Allahumma. Amin. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Semangat, tangannya diangkat semuanya. Tangannya diangkat semuanya. Sing ora gelem ngangkat tangane kiting. Ayo Komet diangkat tangane, Met. Ayo Met. Dodo ya diangkat. Siji wae. Sakmene kelekmu mambu. Sakmene ngoten nggih. Kersane mboten ngantuk. Yo, sapa sing ora ngangkat sapa kuwi? Oke, siap? Siap. Mana semangatmu? Ini semangatku. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana tertawamu?
Pun nggih. Bapakmu mampu. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih, kersanipun semangat saya pertama mengajak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua sholawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan sampun Nabi Muhammad dunya ngantos akhirat. Amin Allahumma amin. Ngene mek kita tekoni. Kok kowe mau wani-wanine kowe macak dadi ustaz iki karepmu piye? Cita-cita kula kali. Oh, emang kowe iso ngaji? Lho, saged. Oke. Nek tak dodo Insyaallah. saged nggih. Dites berani. Oke. Bisa dites. Lho. Wong pengen dadi ustaz kok gak iso ngaji. Yo. Ini pusat. Monggo. Cak komen sik surat An-Nas. Ya, tutup. Ya, tutup sing banter tuh. Sing apik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma minnas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Pripun Bapak Ibu bener mboten? 100 tepuk tangan buat Cak Dodo. Saya kemudian Ya, oke. Oke, rasa gleleng. Oke, kita tunjukkan yang kedua. Cak Kumet. Al-Baqarah. Al-Baqarah. ayat pinten. Jalukmu ayat pira? Anu napa? Kulu ae. Kul huwa ka iso Al-Baqarah. Jaremu kowe dadi maca ustaz tok. Kowe pengen dadi ustaz tok. Napa kulu? Ora iso tetap Al-Baqarah. Boten saged. Mboten saged. Ya, Boten. kaya ngene kok pengen dadi ustaz. Terus piye nanti umatnya? Piye? Kan iki pun dokter, Pengen dadi apa saiki? pengusaha. Iya tak dodo. Nggih, Lanjutkan. lanjutkan. Oke. Al-Kautsar. Inna a'tayna al-kautsar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Washolli rabbika wanhar. Inna syani'aka wal abtar. Komet. Bismillahirrahmanirrahim. Kose. Qul Allah. Kose. Dudu kuwi. Dudu. Wes op. Op. Penak mencalon ustaz tok kulhu kuwi. Alim kok. Kayak fitri malah. Kita potongan fitri lho. Boten namanya bulan. Bisa? Saged iki. Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Pinter ya Allah, tepuk tangan buat Cak Dodo. Ya. Nggih, ngeten Bapak Ibu nyun ngapunten nggih karepe Cak Komen niku asline sae. Nggih, sae alhamdulillah didongakke ya muga-muga ya sae ngoten mawon nggih. Nek dadi mubalik ketoke abet. Sae ngoten nggih. Ngeten Cak Komen Cak Dodo niki dalu punika awak dhewe ditimbali Pak Angkasa dalam rangka pengajian sholawat dan pengajian akbar dalam rangka Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah ngoten ta nggih? Nggih. Coba saiki Cak Komet. Nabi Muhammad iki popone jenenge sapa? Anu. Siapa sih? Saya dua. Saya dulu iki apa? Kakek. Nenek. Bapak. Sayyid Abdullah. Yo Cak Dodo.
Kula nggih. Nggih. Saya Abdullah. Wah. Bener pundi Bapak Ibu? Cak Dodo napa Cak Komet? Tepuk tangan buat Cak Dodo. Matur sembah nuwun Ibu. Ngapunten Pak Angkasa nika sampun ketok sing genah sing endi, sing mboten genah sing endi. Kula njing ben nek ngundang melih sing kiwa kula niki mboten sah mawon. Cocok. Ora tindak cocok niku. Iya, boten Kakak. Nggih nyapuntene Bapak Ibu ingkang hormati, Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika hari kelahiranipun Kanjeng Nabi. Leres nggih Cak Komet nggih? Cak Dodo nggih? Walaupun kula matur nyuwun ngapunten awak dadi wong Islam kudu kenal identitasé Kanjeng Nabi. Sepakat napa mboten? Sepakat napa mboten? Ngapuntene Cak Dodo Cak Komet hafal ora jaman awak dhewe nggih cilik. Nggih, Cak Dodo kok tau cilik rum? Nate, Cak Komet. Umum nggih. Dadi metu procot langsung model ngene iki. Mbok murah kaget. Kaget. Lha iki malih. Nggih, ngeten Bapak Ibu niki singkat mawon. Ngenal karo Kanjeng Nabi yang paling sederhana nyuwun ngapunten jaman biyen Cak Dodo Cak Komet, awak dhewe jaman cilik biyen nek Maulid ngeten iki masjid-masjid nek enten pujiane. Nabiku, Nabi Muhammad, Nabiku. Pujian opo? Ayo rega iki komen iki. Teruskan lho. Ya coba. Ya. Gusti Kanjeng Nabi lahiripun wonten ing Mekah dinten Isnin 12 Maulud tahun gajah. Iki napa nggih? Nggih. Coba Sarah. Sing napa iki? Sing yo sing Nabi. Versine sing versi balik asli wae. Nabiku, Nabi Muhammad. Napa sakit niku mualaf kok. Mualaf. Saiki murtad wis. Ancane bodoh mualaf. Lah ancane bodoh mualaf. Nggih. Nabiku, Nabi Muhammad, Nabiku. Nabi Muhammad. Oh. Badomu. Ngece iki. Lah patune kowe ora apal ae. Nyatane nggih saged. Saged tok. Nabiku, Nabi Muhammad, Nabiku. Ingkang Rama Sayyid Abdullah Ini weh saiki penak-penak anaten sing ra gelem muni gondongan ngono wae nggih. Oke nggih. Siap? Ayo dalam rangka mahabbah karo Kanjeng Nabi. Nabiku Nabi Muhammad. Nabiku Nabi Muhammad ingkang Rama Sayyid Abdullah ingkang Rama ingkang Ibu Siti Aminah ingkang Ibu Siti Aminah miyos dalem wonten ing Mekah miyos dalem wonten ing Mekah dina Senin ing wayah subuh dina Senin ing wayah subuh ing sasi April tanggal 20 ing sasi April tanggal 20 tahun fil miyose Nabi tahun fil miyose Nabi 571 tahun Masehi 571 tahun Masehi komet baleni lho ngapuntene Cak Komet Cak Dodo awak dhewe iki sing rawuh niki jaremu dadi umate Kanjeng Nabi. Umate Kanjeng Nabi niku didasari rasa cinta, rasa tresno. Wong ki nek lagi gandrung kasmaran pripun Cak Dodo? Wong ki nek lagi jatuh cinta
kaya awak dhewe mungguh awak dhewe Cak Dodo Cak Kumet kok seneng karo wong sing ditresnani, seneng karo cah wedok sing ayu. Piye mungguhmu kuwi piye? Apapun akan dilakukan. Oke, Cak Kumet. Teh kucing rasa coklat. Apa kuwi? Bukan enak. Nah, oh betul. Telek rasa coklat. Nggih. Wingko katon Kencono. kencana. Dados leres ingkang dipun ngendikaken niki, awak dhewe tresno karo Kanjeng Nabi apapun akan kita korbankan demi orang-orang yang kita cintai. Nggih napa mboten? Tresno karo Kanjeng Nabi. Wong ki nek wis tresno nyon ngapunten, apapun yang dilakukan, apapun yang dipinta oleh orang yang kita cintai mesti kepengin koyo. Betul. Betul. Betul Cak Dodo. Nggih, leres. Cah nom-nom saiki Cak Dodo. Nyon ngapunten sudah tidak lagi mengidolakan Kanjeng Nabi Muhammad. Sing diidolake artis-artis Korea. Mula penampilannya kaya-kaya pengen artis Korea. Aksesoris pakaiannya, bajunya, anunya. Maksudnya kabeh ngono lho. Kuwi kepengin kaya wong Korea. Betul napa mboten? Penampilan rambutnya kepengin kaya wong Korea. Matanya, hidupnya, hidungnya, kulitnya kaya kepengin kaya wong Korea. Nek awak dhewe tresno karo Kanjeng Nabi, ya kudune kepengin kaya Kanjeng Nabi. Sepakat? Cah nom ki nek lagi cinta Cak Dodo nyuwun ngapunten. Wis dikandani wong tuwa ora gugu. Nek sing diomongke dhek sak apa-apane manut. Nanti kaya manuk kena pulut. Kadung tresno. Nanti kaya manuk kena pulut. Kadung tresno dikapak-kapakke. Ngono lho karepku ki. Lah mboten terkenal sing niku. Nek sing terkenal kan Sing piye coba? wong yen lagi gandrung ra peduli bledose udun. Ya Allah, nek mungguhe Cak Dodo piye Cak Dodo? Nek misale nggambarno awakmu, nek sliramu lagi tresno karo wong wedok sing mbok tresnani, piye perasaanmu? Perasaan lo mesti berbunga-bunga ya. Apapun yang diinginkan oleh pasangan saya pasti akan saya turutin. Umpamane sing mbok tresnani kuwi jarake adoh. Lo tekad lo melampah, lo piye carane saged dugi lokasi. Bayare larang. Larang lo tekad utang tau keteparo. Totoane nyawa. Budali wonten masalah. Nek kowe piye, Met? Alah nggih manyowo. Pangkasan iki jeng ben mboten diutang mawon iki. Cacap. Nyuwun ngapunten, kaya nika lho Pak. Demi cintaku padamu. Ayo. Walaupun selalu ku bawa. Apa nek kok dibawa ki lho? Alah berangkat arah sholat. Bulan madu di atas lemari. Hei. Di atas langit ya. Kok ning dhuwur lemari iki lho piye modele? Bulan madu di atas pelangi, hanya kita berdua. Liane do nonton. Ngaten nggih? Ngaten Cak Dodo. Sepakat. Terus Dadi bener apa sing dadi kandhamu mau Cak Dodo nggone tresno awak dhewe karo Kanjeng Nabi nyuwun ngapunten. Kudu-kudu awak dhewe ya nyuwun ngapunten. Rela berkorban demi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kados dalu punika nyuwun ngapunten pengajian ngapunten direwangi ngantuk ra masalah, sikil gringgingen ra apa-apa karo selonjor. Oke? Oke? Iki ketoke do ngantuk aja. Di sholawati sik kono apa ngono kae. Apa sholawatane? Gedang kluthuk dipangan. Senengane codot tok kene. Dipangan uler. Mripate ngantuk kok lambene. banyu bening Dicampur arep
ajaib glowing kulite. Wonge sing endi? Halo. Nggih diselawati nggih Bapak Ibu nggih. Kersane mboten ngantuk nggih Cak nggih. Ayo awake dhewe ngadeg. Mboten. Ngadeg. Ayo ngadeg. Ayo jejer kene. Ora apa-apa maju rene. Ora apa-apa. Mbok kaya biasane ya Le ya. Barang-barang sik nggih Bu nggih. Banyu ben mungkin nek selawat tangannya diangkat, tangan diangkat. Ini. Dhuwur. Ini. Nggih. Terus mengke diobat tabit ki ngeten kersane mboten ngantuk nggih Bu nggih. Ya. Ya. Saya mau gedang kluduk, gedang ngono ya. Ya. Jenengan komando iki. Oh ya, siap. Kose bareng-bareng Ibu nggih. 1, 2, 3. Rasa semangat tok. Nggih. Heeh. Ngoten niku. Ya mulai ya. Gedang kluduk dipangan uler. Mripate ngantuk, kok lambene angkat tangan selawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawabil mulkillahi. Ijek ngantuk napa mboten? Oke, penuh. Oke, sing kompak nggih. Sing banter nggih. Cak Komat ngantuk. Oke. Los. Oke, 1, 2, 3. Gedang kluduk dipangan uler. Cak Komet ngantuk lambene. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawabil mulkillahi. Saiki kowe muni ganti. Los. Terus itu aku baik delok ngiler apa. Tolong asisten didata tadi yang bilang ngiler kasih 50 ribuan. Alhamdulillah. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Pun mboten ngantuk saiki pengajiane ditutuke. Nggih. Nggih, 1 tadi cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngaten nggih. Orang kalau jatuh cinta mesti menyebut namanya dan memuji-mujinya. Betul? Kaya awak dhewe Cak Dodo, Cak Komet lagi tresno karo wong wedok mesti dipuji-puji sing ditresnani. Nggih. Indahnya bulan tak seindah wajahmu. Pret. Donek selawatan kan anta syamsun anta badrun anta nurun fau anta irwa anta mis. Nah niku memuji orang yang dicintai. Nek karo niku dewa ya kaya mau lho Cak Komet. Iso ora Cak Komet? Indah. Ya, kono. Sing indahnya mau lho. Indah
indahnya bulan Wes. tak seindah wajah besarnya gunung Tak sebesar gunung. Hei. Kok iso gunungmu iki lho? Lanjut. Ngapunten lali. Cak Dodo kelingan ra jaman semono lagi gandrung kasmaran karo pujaan hatinya. Nggih. Biasa sing mbok unekke apa Cak Dodo? Aku niku. Nggih lagu. Cintaku hanya kamu, cinta merah jambu. Sayangku hanya kamu, sayang hanya tuku. Sing hanya nek jelas terus. Nggih. Satu hanya. Oke, yang pertama ngapunten Cak Dodo, Cak Komet, cinta kepada Nabi banyak menyebut namanya dengan bersolawat. Sepakat? Sepakat nggih Bu nggih? Kita banyak membaca sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah kelak di akhirat kita akan mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena Nabi Muhammad pernah berkata, kelak di surga orang yang paling dekat duduk di sampingku adalah umatku yang paling banyak membaca sholawat. Cak Komet disora maca sholawat. Insyaallah. Monggo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Wis ngono kuwi tok. Cak Dodo. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Sholawatmu ra mantep kok, Met. Nggih. Sing mau mantep kaya Cak Dodo ki dadi sok syafaate yo tenanan lah kok kaya inga-ingi kok telek ngono kok. Aku mencari ini iki bareng. Sing tenanan nggih nek maca selawat nggih. Yang nomor loro nyun ngapunten nyontoki ibadah Kanjeng Nabi, terutama salate. Piye Cak Komet salate wis ping 5 genep mau dereng. Dereng. Jujur. Lah ngono kok kepengin macak dadi ustaz ki lho. Nggih, subuhe niku lho sing angel. Angel. Nek Cak Dodo piye Cak Dodo? Alhamdulillah niki nggih alhamdulillah sampun. Sampun ping 5. Nggih insyaallah. Cak Komet, subuh ki ping pira? Ping 3. Wih, Napane lho? Rokat. rekaate. Kali. Subuh kok ping 3 ki. Nggih. Nggih. Kanggo pan. Iki lho karo rumah. Cak Dodo, Cak Komet, nek urusan salat kuwi nyuwun ngapunten Cak Komet, aturane wis ditetepi karo Kanjeng Nabi. Gusti Allah lan Kanjeng Nabi wis netepi jumlahe pira, wektune ndak apa. Kok masalah ora lomo. Nek kowe lomo terus subuhe 5 rakaat. Kowe ngawur. Kadang kula sekawan. Dan jagane bincing nak menawi kula pas untuk tanggapan untuk kepadangan. Ngono. Piye Todo kancamu kita? Kersane. Tapi pun pinter iki saniki. Bahasa Arab yang pun mumpuni niki. Oh iso. Nggih. Coba to, Met. Selamat siang. Oke, selamat siang. Waktu dulu. Selamat sore. Waktu asar. Selamat pagi. Waktu subuh. Selamat malam. Waktu Maghrib. Ya Allah, ngapuntene Cak Dodo, Cak Komet. Salat niku penting napa mboten? Penting. Kira-kira Kanjeng Nabi mbiyen niku salat napa mboten? Salate Kanjeng Nabi ping 5 napa ping 6? Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Nek awak ditresno karo Kanjeng Nabi, mesti melu-melu apa sing ditindakake Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ki salat Cak Dodo, Cak Komet. Mula kowe repote kaya ngopo, itu tanggapan bendina mulai esuk, ya kowe kudu tetep salat. Apa mbok kira aku ki ya ora padha kowe. Ngono lho. Maksudku ngene lho Cak Dodo. Jenengan iki dereng salat. Astagfirullahaladzim. Wah, kok aku kepangan omonganku dhewe iki. Lah kok nangan ta kowe? Maksudku ngene lho, Cak. Maksud kula arang-arang nggih. Ora, dosa. Maksudku ngene lho, Cak Dodo, Cak Komet. Awak diki padha ndak bengi saba kaya kalong. Lah ngoten to nggih? Ya apa ora? Engko mulih sok kadang-kadang wis
subuh. Ngono lho. Senajan to ngono kuwi awak dhewe yo ngantuk, awak dhewe yo kesel, tapi tetep aja ninggalke salat. Paham ora kan, Bu? Nggih. Dong ora? Insyaallah. Nggih. Gimana Cak Dodo juga sama toh enggak meninggalkan salat toh? Insyaallah. Tetep ping 5 toh? Nggih. Weh, karena apa teman-teman? Karena apa Cak Komet Cak Dodo? Kelak di hadapan Allah di akhirat yang akan membela mati-matian kita di hadapan Allah adalah salate awake dhewe. Nek salate apik, liyane dianggap apik. Lah nek salatmu subuh kok ping 3 alasanmu lomo. Kuwi cara sapa? Lah, terus bukan iki. Mikirot anu met. Lah nek kowe misale kuwi subuh jaremu mbok lomani dadi 3 terus nek dhuwur 4 dadi pira? Rasa nangis. Oh, ngono nangis, cuk. Mimik. Mimik sik, tekan, tekan. Oh. Ora yakin. Jumpa. Kaya Kena dimimik sik. Mboten lah. Ora usah pakai apa. Iki jenengan dosa. Ora. Iki ora dosa. Itu. Mboten. Mboten. Oke, bismillah sik. Bismillahirrahmanirrahim. Tekan. Ya, bismillah. Nggih. Mboten nggih. Cak Dodo nek sing wis mapan 5 wektu Cak Dodo sing istiqomah. Insyaallah. Istiqomah nggonmu salat tepat pada waktunya. Nek Cak Komet pancen durung iso 5 wektu Cak Komet diusahake. Nggih. Paham? Iki penting soalnya. Pilih salat dhewe apa disolatke? Salat ya, Mbak. Nah, nek pengen salat dhewe yo cekelen tindakno laksanana 5 wektu. Nek kowe kepengin ndang disolatke yo mati yo. Kasih repot. Kok iso repot ki lho? Cicilan Bang Mekar tasih kuat. Lho, Nggih, Cak Komet nek slirane yo kuwi kan kulino ning Ngebang Jikuk Bangkal ana kalimat nek kepengin lunas kan mati. Mula nek kowe engko mati, utangmu bang dianggap lunas. Dadi kowe wis rasa mikir utang ngono lho. Ngoten lho. Heeh. Mang contoh riyen. Ngajak isdet. Ya, pengen neng masjid mangkat dhewe apa diterke? Mangkat dhewe. Nah, nek mangkat dhewe yo ayo nek krungu adzan ndang do neng masjid. Nek kepengin diterke nggih penak Cak Dodo ditumpake bandosa, diring kanca-kanca. Kuwi yo nyenengke wong diterke kanca kok. Mati nek. Lah, mulane Bapak Ibu sedaya sing samira ayo ngidbaki Kanjeng Nabi nggone ibadah. Nggih, mumpung awak diki jek sehat Cak Dodo. Ana wong kon salat wayah awak waras ora gelem salat. Nggih. Bandeng wis ngepleh-epleh ngene iki lho. Apleh-apleh ngene iki lho Cak Dodo. Ngono ki aku kenging ngegit. Aku kenging ngegit. Aku pengen nang masjid. Lah wong ya wis ngene-ngene kok. Terus ditekoni karo anake, pengen nang masjid ngopo? Hajingan ngono kuwi. Bajingan. Oh, haji. Pengajian. Oh, pengajian. Heeh. Oh, dosa kowe. Mupale kok dibisui. Boten lah kowe. Lah kowe ngomongmu tapi mendeleng kok. Kowe susah ngejak paduk, Mas. Boten pancen pinter-pinter mataku ngeten iki. Wah, emosian. Ya ora ngono, Met, tapi iki masalah harga diri, Met. Mosok mu balik di bajingan iki lho. Ya lagi pisan iki lho sing wani ngono kuwi gur kowe tok lho. Bangga. Bangga kudu. Lah kok Paulo iki pas ketemu. Ah. Nyang. Hajian iki maksud yasinan utawa pengajian. Lagi pripun niku pas pripun. Hajian ngono. Pengajianane kok apik to. Nggih, ngoten nggih Cak Dodo nggih. Dadi mumpung awak diki jek dur waras, ayo do nindakke salat kaya salate Kanjeng
Nabi. Sepakat napa mboten? Sepakat. Sepakat napa mboten? Nah, perkara repot dibagi-bagi. Ngoten nggih? Nggih, niku. Iku jam piro tak komet kok. Boleh kabeh iki Jangan jam tambahan iso tapi jadul kabeh. Nggih. Nggih, terus salatnya dijaga nggih Bapak Ibu nggih. 5 waktu siap. Ya. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya gen kaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngaten nggih. Kadang-kadang ngapunten Bapak Ibu omahe cerak masjid tapi gak pernah neng masjid. Neng masjid cerak ra mangkat cak dodo cak komet tapi nek piknik adoh-adoh diparani ragate piro bayar. Masjid ngarep omah nyangklek ora tau diambah. Enten mboten wong cermai modal ngoten niku. Wonge teko apa ora? Linggih kursi apa linggih ngisor? Berarti aku nggih. Dosa. Ani mupare salat. Nek komet ngono sak pase. Oke. Siap? Sing nomor 3 nyontohi akhlake Kanjeng. Akhlake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innama bu'istu li utamima makarimal akhlak. Wahai umatku, sesungguhnya aku diutus oleh Allah untuk menyempurnakan akhlak. Nggih, akhlakul karimah, akhlak sing baik, akhlak sing becik. Nggih napa mboten? Nggih, nyuwun ngapunten. Contohno Cak Dodo, akhlak sing apik iki sing kaya ngopo? Sing jujur. Jujur. Adab dijaga. Oke. Cak Komet. Kami Ngono gampang no. ditimbang keliru. Lah iya ngono kok bayarane padha ki lho. Halo. Leres jujur. Namanya Pak Sidik. Ngaten nggih Bu nggih. Leres sak dodo niki masyaallah luar biasa pengetahuannya hebat. Nggih. Wong sing jujur, wong sing iso njaga lisane. Ngoten nggih. Wong ki sing digugu napane Bu? Omongane nggih napa mboten? Aja sok kulino mlence. Esuk jarene dele sore dadi tempe, sesuk dadi bosok nggih. Enten mboten wong mriki model omongane Mencela-mencela. Heeh, mencela-mencele. Kadang nggih wong lanang apa wong wedok? Lanang apa wedok? Ora iso tetep wong wedok. Ora iki tetep kudu tak genahke iki. Oke? Oke. Ayo, ya Pak ono aku. Oke. Ayo ngat. Kalau bantu wedok. Ayo. Itu wong lanang. Ora ikut samoni. Oh. Sama iki to. Panas saya tetep jamu. Apa jamane? Ora. Pak, napa? Rame. Oh, aku sok nonton. Heeh, sok nonton ngene Pak Angkasa iki. Pokoke nek awake dhewe kepengin tangi obate apa no, wis tak catet. Aku yuk. Pak Angsa. Angkasa kok Angsa. Dosa kowe. Pak Angsa. Ora lagi tidak. Ngapunten lho Pak. Ngapunten. Ngapunten lho Pak Angkasa. Oh, dosa kowe. Lagi jangan diki kok. Pak Angsa. Berarti Pak Ngak. Wah, semut dosa kowe. Dosa kowe Mat. Wong ngerti. Ampun teng andap iki. Ya Allah. Nggih, kok nggih. Yo Wong wedok to Bu anu iki. ora iso tetep menang wong lanang. Sing mari hidup iki wong wedok iki. Ya buktekno keluwane wong wedok iku ndi? Buktikan. Wong wedok niku saged nyenengke wong lanang. Ono apa? Ayo. Ndang mana? Wong wedok iki iso maca apik nyenengo keluargane, nyenengo bapake Lah, omah. lah bedhae skincare kok disangan. Iya. Sing tuku sapa? Sing duwe sapa? Sing lanang. Masa ora tau dijanji, ya ta? Skincare wedhan ape Bu? Nek ape becek, ape lunga-lunga resepsi mantenan mesti madahe wayu-wayu. Biasane arep kumpul bocor kaya ngene gombel. Lah tapi kan ketok putih skincarean itu ya kanggone wong lanang. Wong lanang ben sayang. Wis saya ngopo nek aku wis gak bojoku ki tak tukone skincare paling murah dhewe. Apa? 85 wis oleh putih. Apa? Paragon. Cat. Cet tembok. Sing penting putih.
Ngene ya Cak Dodo, Cak Komet. Nek kepengin kanca-kanca ibu-ibu putih mulus ya skincare-an ngene Pak Angkasa wonten. Ngoten nggih, ada. Gitu nggih, ada. Engko rencanaku bojoku ya arep tak daftarke. Gen ketok kileng-kileng ngono. Nggih, selama ini mereknya jek merek Okana. Ini mbak-mbakku biyen. Okana. So kowe. Bojomu balik lho iki mangsamu kowe. Okana kowe apik lho. Dadah. Duwe no. Bukan bojo lho dadah. Kowe ngenyak ya kowe. Oh, mangsanya iki. Ngapunten Ala. Angkasa orang. Iya saya, iya. Oh, mangsamu ki elek-elekne di bojo mangsamu. Nah, kita kan di Nggih. Ngoten nggih. Nah itu loh, kalau batin timbangan ini kalau batin, kalau keluar nek pas lampu mati nih, keluar mati dengan buatan temu. Saya itu ngapain? Maksudnya lo juga malah loh. Nanti Pak Ustadz dulu, ya bareng biar lah kok ngisor tangga. Wah. Lah ya wong asline ya Cak Komet, aku karo kono ki padha irenge. Merkono menange mergo nganggo pupur, nek aku lak ora. Ngono lho. Mula ketika dek wau lampune mati mak biar kuwi wajahmu mencorot kaya ngono ya Cak Toto ya. Jadi ngapunten ayo dijaga lisane Bapak Ibu nggih. Dijaga lisane aja jok lamis, aja sok seneng tumbak, cucukan. Nggih napa mboten? Ngon ngapunten Bapak itu beberapa hari yang lalu, beberapa waktu yang lalu negara kita Indonesia sedang tidak baik-baik saja karena apa? Segelintir manusia yang tidak bisa menjaga lisannya. Betul. Maka kalau kita sekarang di nyon ngapunten Cak Komet, Cak Dodo di pinggir-pinggir jalan sudah ada tulisan nggih, stop adu domba, stop provokasi, stop anarki, gitu nggih. Jaga persatuan dan kesatuan. Sepakat napa mboten? Nyuwun ngapunten ketoke mur sakmene iki nek kleru muni, kleru ngomong ndadekke perpecahan. Mula jagalah lisan kita. Salamatul insan min hifdzil lisan. Selamate menungso ki gumantung piye njaga lisane, njaga omongane. Nek carane wong Jawa awake dhewe napa ajining diri gumantung ana ing lati. Mula nek ngomong ya ditata aja waton ngomong ning ngomong nganggo waton. Ngono lho, Mat. Kowe iki nek ngomong aja ngono kuwi. Aja sok gur ngene-ngene. Dong ora? Oh. Iya to Cak Dodo iki genahno iki. Cak Komet iki genahno nek muni kudu piye sing apik kudu piye. Ngono genahno coba. Nggih, ketela ngendikan iki di atas karo sapa wae jangan sampai menyakiti hati orang lain. Nah, ngono lho, Mat. Rungokno to, Mat. Nggih. Nggih. Nek nasional mbok ora sanggupe. Nggih, saged pun tampi nggih Bapak Ibu nggih. Syukur ngapunten, syukur wong wedok ki iso basa karo kakunge. Ngoten nggih. Nek Cak Komet ki bojomu basa ora karo kowe? Basa kok basa ki to ki. Basa kok basa ki lho. Basa Cak Dodo bojone basa ora? Insyaallah basa. Alhamdulillah padha bojoku ya sok-sok. Loh, wong wedok ki kadang-kadang nganyalkan gur kon basa karo wong lanang wabote masyaallah. Cobi wong cermen iki sing basa karo kakunge ngacung. Aku Kakunge. Aku pakai buat raket lompat rasa usahane kowe krungu ya. Lo tau ditur marot lo gara-gara Nggih, kula nek ngapunten Cak Komet, Cak Dodo, kula nek mulai ngelak ngeten iki omonge luput-luput. Wah, Heeh, coba golekno sing susu ana ora kowe? Susu, bukakno sing susu. susu mawon. Heeh, susu. Iki lho cangkire iki lho. Susumu nggo apa kowe? Wah wis susumu pahit. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.
Nggih. Ngapunten lho Cak Dodo. Apa nih ngomong lampak? Halo. Halo. Masuk Ibu nggih. Cukur Ibu saged basa ning garwane. Wong lanang ki nyuwun ngapunten rumangsa atine bombong, rumangsa duweni wibawa. Lha malah dolanan met. Kaya cilikanmu ora ana ngono kuwi to. Lah onone apa? Ya Allah ya salam ngoten nggih Bu nggih. Nek wong lanang niku dibasani wong lanang ketok wibawa, ketok duweni nyuwun ngapunten ngono lho. Karo wong lanang kok kowe iki wong wedok apa ngono lho. Lah iya to. Wong karo bojo kok kowe iki lho Pak, kowe. Nek karo wong liya iso bojo mlipir karo bojone kok kowe iki gek wong wedok apa ya Allah. Dong ora? Dong ora? Mula do basa karo bojomu gendora demenan. Dong ora? Anane wong lanang do selingkuh ki mergo wong wedok do ora gelem basa karo wong lanang. Akeh wong wedok do wani karo wong lanang. Bener apa ora? Nggih. Tak dodo, bener apa ora? Ora sih. Lah iya. Contone yo ana. Iki wonge yo teko wonge. Wonge ning panggung mbahmu kuwi. Berarti ngarani awak dhewe no ya. Mungkin lho. Ada iki. Kuwi lho. Nggih, ngoten nggih Bu nggih. Jaga lisan. Siap? Dadi wong sing jujur. Sakniki goleki wong jujur gampang napa angel? Angel. Jenengan yo ngrumangsani, goleki wong jujur niku angel. Contone Cak Dodo karo Cak Komet, jejer wong loro lho, linggih wong loro lho. Mambuntut iki lho, lorone ra ngaku kabeh kok. Lampun napal mriki ngentutan kula. Ngono ki lho Cak Dodo dadak tekon, kowe ngentut met. Mbuh. Mau berwarna nanti. Itu ketok. Kemutuk ya. Wis iki misale Cak Komet mak des ngono terus pemutuk ireng wah iki Komet bar mangan badang iki. Berwarna. Kayak Dalam ulang sangrat. silakan. Mbok menawi saged mewakili saking para jamaah kakung. Nggih. Boten biyene kan sering ibu menawi lho. Nggih. Bojo kula niku badhe mata. Nggih. Nah, terus tangret ya. Aku ayu bolan. Ah. Nah, niku jawaban sing aman niku napa? Soale nggih terus terang mawon. Ibu kula kan wageng lho. Nah, ape ngomong ayu iki kok ya ngono. Mboten ayu jelas kula remuk. Iya. Iya, niku sing sae pripun Pak Yai? Masalahmu ki padha karo masalah. Oh, Pak Yai. Apa nek kiai ra entuk ngono kuwi? Padha met aku yo ngono angen ditekoni bojoku serba salah. Arep tak sawang ayu kok kaya gendruwo. Nek tak jawab kaya gendruwo mesti aku kok turu njowo. Nek Cak Dodo modele piye Cak Dodo? Insyaallah bojo kula nurut boten ate bentak, sopan santun, baik di remangkong kali buku. Iya. Iku tak tangkep jawab ayu pancen ya ayu kok. Oh ayu. Wah, enak sih. Berarti Ora ayu Siti. Kalau ukur ngarepe teras. iya, ngene lho Cak Komet, aja sok seneng ngrusi bojone tangga. Elek-elek bojone, rasah ngrusi bojone tanggane apa neh dake kanca. Yo bojone ngriku sing awawe. Awet buka ngerokok. Akhire burun. Ngenten nyon ngapunten Cak Dodo Cak Komet, khususnya Cak Komet kena aja mbok baleni neh. Nek kepengin pancen bojomu ketok ayu aja sok nyawang bojone tangga. Dong ora? Insyaallah. Kok kaya ora Yakin. yakin ngono ya? Lah iya. Dadi aja sok seneng nyawang bojone
tangga sawangan bojone dhewe. Yakin engko bojomu ketok paling ayu senajan to ya ora bejaji. Lah iya bener to. Sebab apa? Akeh nyuwun ngapunten akeh wong sing do tumindak dosa ki mergo sering nonton bojone tanggane. Bojone tanggane kok luwih ayu mergone kono perawatan nggone Pak Angkasa. Lah bojomu dina-dina mur kerokan wae. Tangi turu bathuk wis pilisan. Rai koyonan, geger kerokan, dodo minyak kampak. Weteng lah iya. Petenge minyak kayu putih, garek ngisor di mane-mane dibuka sido pesing wah jan. Iya parah. Dong ora. Komplikasi. Lah iya, komplikasi nek bojone ade ora ya Cak ya. Mboten Lah iya, mulo ki kandhanono ki kancamu ki. Bojo gen ketok piye ngono. Ngono lho Cak Komet, dong ora. Lepur salon. Heeh. Wis setel dangdut lho. Maksudnya salon kecantikan ora salon ngene iki. Aku nawa urip yo. Oke. Masuk Ibu G, yang pertama jujur, yang kedua dapat dipercaya. Namanya amanah. Amanah itu tanggung jawab. Yang pertama tanggung jawab diri kita kepada Allah apa menjaga ibadah awake dhewe. Marang Gusti Allah. Wonten kalimat inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Cak Dodo iso artine. Alhamdulillah. Monggo. Jenengan pilih. Sesungguhnya sholatku, ibadahku, hidup dan matiku hanya untuk Sesungguhnya sholatku, ibadahku, hidup dan matiku karena Allah Subhanahu wa Sip, Ta'ala. tepuk tangan buat Pak Dodo. Oke, tepuk tangan buat Cak Dodo. Weh. Nggih. Salatnya dijaga, kalau wong ibadah dijogo, ngoten nggih. Siap nggih Bu nggih. Sing nomor loro tanggung jawab kepada sesama manusia. Ada dua, yang pertama berupa fisik, mungkin apa? Jual beli, pinjam meminjam, utang piutang kaya mau Cak Komet. Kowe nek utang ya disaur, kecuali nek wis mati. Ora jaman sakniku niku nyuwun ngapunten, nek utang ngotot nek nyaur sing diutangi malah luwih perkiwuh karo sing utang. Dong ora? Dong nggih. Yang kedua adalah amanah yang bersifat kepercayaan. Apa namanya? Jabatan. Ya awak dhewe ya pejabat lho Cak Dodo. Iya. Iya. Kepala keluarga. Lho, lak kowe semua percaya met asline met. Terus ini ku. Lah iya. Kula jenengan iki kepala Keluarga. keluarga. Nek komen iku kepala desa. Oh. Pejabat. Keluarga. Tapi mboten gadah nip. Ya duwe no. Lha boleh. Surat nikah. Lah awak dhewe dadi kepala keluarga duwe tanggung jawabku anfusakum wa ahlikum naro jaganan reksanan awakmu bojomu lan keluargane saka geni. Itu tanggung jawab wong lanang Bu. Tanggung jawabnya seorang kepala keluarga. Mula tanggung jawab wong lanang abot. Mula aja sok nyepelekke karo wong lanang. Lho lak do meneng kabeh to. Dosa yang dilakukan oleh seorang istri itu ditanggung seorang suami. Dosa sing dilakoni anak-anak itu ditanggung seorang ayah. Kulo dadi wong lanang ya abot, Mek. Apa iki? Dadi wong lanang kok ora tau bener salah terus. Kembeng. Dosa kowe. Oh. Tiba itu wong wedoki lara lho mangsamu. Aku nek kelingan kok ya arep tak tekak-tekak kae janen. Tapi ya bojoku iki jek ayu kok dadi maneh mantuk. Ora mentolo nenek bojomu sakaremu. Dosa kowe. Lah nggih. Ngaten nggih Bapak nggih, jadi menjaga supaya keluarga kita sakinah mawaddah warahmah fid dini wad dunya wal
akhirah. Itu menjadi amanah bagi kita seorang kepala keluarga. Nek neng desa namanya kepala desa. Gini mboten? Nek neng kecamatan jenenge Pak Camat, Bu Camat, Bupati, Wakil Bupati, Gubernur, Wakil Gubernur sampai tertinggi namanya Presiden. Bisa diterima? Bisa diterima? Jadi memberikan kepercayaan kepada rakyatnya, memberikan kepercayaan kepada keluarganya. Masuk? Bisa diterima? Tetap. Yang terakhir adalah amanah terhadap diri sendiri. Kudu tanggung jawab neng awake dhewe. Kita punya tanggung jawab terhadap diri sendiri. Cak Dodo tanggung jawabmu apa neng awakmu dhewe? Tanggung jawab kula nggih menika saged murakabi keluarga kula. Oke, apik. Komet. Lho piye iki? Kowe ditanggung jawab apa ngono lho? Nggih, nyekolahne anak-anak. Memang kowe ndek anak. Bojo kula. Lah sing nyekel man kula. Ya wes, sampai berarti tanggung jawab Cak Komet, Cak Dodo. Alhamdulillah. Ya. Berarti secara tidak langsung awak dhewe wis mengitbai akhlake Kanjeng Nabi. Ngaten nggih? Tabligh niku sifatnya menyampaikan kebaikan dengan berbagai macam dan versi. Kados dalu punika Cak Dodo, Cak Komet, kita berusaha seapik mungkin untuk menyampaikan kebaikan-kebaikan yang bisa kita sampaikan kepada orang lain dengan cara seperti ini. Mungkin Cak Dodo, Cak Komet dengan cara lawaan-lawaannya yang positif memberikan pesan dan kesan yang baik kepada jamaah. Saya mungkin para kiai, para guru kita dengan tausiahnya yang baik, yang menyejukkan sehingga bisa diterima oleh jamaah kita. Bisa diterima? Bisa nggih? Walaupun mungkin terkadang apa yang disampaikan itu terkadang neng ati loro, neng kuping pedes. Kalau itu kebaikan, sampaikan itu kebaikan. Kalau itu enggak baik, sampaikan kalau itu enggak baik. Yang terakhir adalah cerdas, pinter. Awak dhewe dadi wong Islam kudu dadi wong cerdas, terutama anak-anak kita. Gini mboten? Di sekolah ke sak gaduke kaya mau Cak Dodo ngatakan, ayo kudu dadi wong pinter. Minter ke anak dengan kepintaran iso ndadekke anak kuwi sugih. Ya maksudnya ngene lho. Ya wis kono tutupno. Tutupno tuh. Leres nih. Udah kata pinter ya kok. Lah ya kudu pinter ngono. Cerdas namanya fatonah. Cerdas. Kudu pinter. Ngoten nggih? Nggih, tapi aja dienggo minteri. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih? Siap napa mboten? Insyaallah pada malam hari ini kita ketemu di hari ini. Semoga mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Gini mboten? Dunyane itu akhirnya ya, itu dunyane itu hiburane Cak Komet karo Cak Dodo, akhirate kita belajar thalabul ilmi pada malam hari ini. Semoga memberikan kemanfaatan kepada kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Mungkin itu Cak Dodo ada tambahan? Pun cekap iki. Pun cekap? Nggih. Cak Komet? Nggih, ngaten nggih Bapak Ibu nggih, ada tutur kata saya yang berkenan, saya kelikunan pribadi, sebelah kiri saya Steven. Komet, sebelah kanan saya alhamdulillah pada malam hari ini bisa bergabung dengan panjenengan sedaya Bapak Ibu. Apabila di dalam kami menyampaikan ada kekurangan, kami bertiga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Jika ada salahnya kami mohon maaf. Jika memang itu ada benarnya semua dari Allah Subhanahu wa taala. Saya kelikunan pribadi dan Komet Cak Dodo akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.